Bok. Ayo Bok. Hei. Kiprah iki lho. Ayo lho. Iya lo. Ayo Rut. Iya. Agus ketung yo nembak. Blonot. Blonot. Nembak. Wis. Ya. Tok budaya. Ayo. Yo. Awas. Awas. Lok. Oke. Bundut. Awas. Iya. Iya. Iyo. Iya. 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 Lo. Iya. Yo. Yo. La. Lo. Yo. La. Yo. Yo, rasane atiku tansah kudu angguyu semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang semu gawe bombonge atiku ora turu aku ngipi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rino wengi tak pundi saya aji uga laku utama tetap langgeng Gawe
jambe atiku ra goyang dhewe angulati manis semayang sari lencer kuning tibane emas sinanding gambar siragane alus bebudene kembang jambe arum kandane wow tayangan gonku kepranan yuk yuk jos Cipta budaya. Ayo ger. Ayo lo Mas Gomgom. Hae. Hao. Hae. Hao. So. Ayo. Ayo. Oh, ate. Ho la. Ayo Pak Eko. Ayo. Ayo Mbak Astu mangu-mangune diaturke. Pokoke sing kepenak cipta budaya lho iki. Ayo lo Mas Dan, goyangane. Mas Mbok kalian Mas Eko. Lalu Pak Eko. Lagi Pak. Ayo. Katuran pilaran mirsani putra wayah cipta budaya. Ayo. Ayo. Tuh gentak-gentung. Yayan ngombe. Lali dong. Ombene banyu putih. Apa mimik liyane? Apa kowe njaluk Mas Ebeng? Dek, haus. Mas Eko haus. Sing rada butek apa bening Mas Eko? Iki Mas Topok apa rada bening tapi tutupe beda. Tutupe rada enek emase ya. Enek emase. Ayo Mas Pramu. Ayo Mas Pram. So. Lo. Yo. Goyangane. Satu. Barongan foto beling, rene otak tempiling, sindene kaya maling. Yuk.
Iya. Hop. Jos. Oh. Iya. Yo. Bangga oke Rod. Oke. Iya. Bangga dikayang nih. Oh, yo. Lo. Yo. Ya, lo. Jebule kekuatane Kang Pramu ngedap-ngedapi mak yo kuat ngayahi jejiban lok sapa kae lo kok mung mandang bae ke apa sing dikarepake rono rene lo rajena lungguhe mbok iya kandha terus terang bae aku bingung nduk jalaran slirane cah ayu sing tak pikirake rina wengi mung katon slirane la iya apa wis ana sing duwe alah tresnaku setengah mati mbok mawas diri aku kang sago ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kaki nini amit-amit jabang bayi sapa kae lho kok mung mandeng wae ke apa sing dikarepake rono rene lho rajena lungguhe mbok iya kandha terus terang wae aku bingung nduk jalaran slirane cah ayu sing tak pikirake mosok rina wengi mung katon slirane la iya wis ana sing duwe
aku setengah mati kok mawas diri aku mung sago ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kaki nini amit-amit jabang bayi yo iya yo yo ayo lo hae ho hae sak penakmu janji tresno karo auraku ananging saikine kowe malah lali karo aku isin yo plaku tuku sandal lalu aku jual mahal isin yo geti karo aku seneng sebel apa maneh tresno nanging saikine raliya kowe sibuk ngrayu aku kepenake kepriye to Dik ora gelem duwe pacar aku nanging saikine ratinya kowe malah balik tresno
Mendung Kutha Ngawi beres Mbah Bayan. Wong udane tak sisine ning atas kok langit Mendung Kutha Ngawi. Cipta budaya. Ayo Mas Sutris. Ayo lho Mas Putut. Sugeng rawuh Mas Dwi. Heeh. Cukurane kaya klonto malah ya. Yuk, yuk. Oh. Lok. Ayo. Lok. Iya. Yuk, goyang sithik. Esek-esek. Ha hei. Ha ho. Yuk. Ha hei. Jos. Yo. Oh. Ayo lo, Bok. Ayo, Mas Eko dadi. Mas Eko dadi. Loh. Aroma. Yo. Jos. Ayo. Mas Badi. Rene Mas Badi. Pak Banjar jaran lah itu. Ayo. Mas Slamet taruh jaran. Ayo. Kok Pak I? Bareng gilirannya Pak I macak. Ayo Pak Nan taruh Pak I. Ayo. Wah. Iya. Awas yo, Dok. Yo. Lok, ayo. Pak Duer, Pak Rino aja mboten derek nih kok. Lah. Oh. Ayo lo, sing sayo. Bos Agung, keluarga besar dari GB Audio Kantoran Winara, wonten yang mulia kok. Rada rene lho, Bos. Pamundhut saking panjenengan Mbah Bayan Langit Mendung Kutha Ngawi Mbah Agung. Dipinangkani Mas Sutris. Ya panggah dipinangkani. Karo dadi ya kayake kepenak iki ya Mbah Bayan. Oh. Ya. Ha he. Ayo Pak Kirun gek pae. Ha he iya. Bar ngene Pak Kirun. Pak Kirun ketuk. Ora, iki kok kanca-kanca bradul ya jaran ngono iki. Apik. Ayo ketut. Eo.
bangsa budaya jaranane oe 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 Pak Mirun monggo mriki lho Pak Mirun baju kuning siapa yang punya ngono apa piye ikarane ayo bangun ngekali yuk makan mangap megap bujangan mong kalia kiprah terus yadokan gunang reang kanyoto gawe gembira Lok ayo kan. Ayo mbok nyapa mbok. Oh, iya, ayo tur. Oh, yo. Lang lagi cepet suale korati cepet tongger. Oh, yo. Iya, yo. La ya kira ya rada banter. La iya jas. Oh